kilometer. Prapat iki lur. Lah ngarep iku totokan pertigaan yen ngiri arah terus dilalah malih rodok cilik saya nyedaki kali yen mau sekitar 3 meter iki paling 2 meter lur. Pengen supaya aku tambah sregep gawe video terus dulur-dulur sing durung subscribe kok sing meneh dhisik kono budgete lur. Percuma musim rendeng ngono malah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Prapatan Cuwiri Kalambret dulur-dulur Desa Sidorejo. Speedometer 092 dulur-dulur. Engko njajal tak ukur sampai balik omah neh ki pirang ngatus kilometer. Prapatan Cuwiri dulur-dulur Kalambret. Dina iki bakal tak jak njajah desa mulai kecamatan Poki Kauman yen gak kliru ya dulur-dulur Tulungagung dibenerake. Terus mengko masuk kecamatan Pagerwojo, terus kecamatan Sendang, terus terakhir kecamatan Karangrejo Tulungagung sadurunge bali nang Kediri maneh dulur-dulur. Ki dalan raya dalan gede nuju kawasan wisata utamane Waduk Wonorejo Tulungagung dulur-dulur. Biasane yen Sabtu Minggu utawa hari libur ki rame banget. Cuman ki mau berangkatku saka Kediri ya wis awan lur, sekitar jam 11 punjul pisan. Wis meh adan luhur mang lho budhaku. Dalane wis apik lur, beda karo 10-15 tahun kepungkur lur. Yo wis aspal biyen tapi bergelombang terus sebagian bolong-bolong yen saiki alhamdulillah aspale maknyus lur. Terus kene iki biyen nenek Hotel Legend Serabah saiki dadi Hotel Jambu. Yen gak kliru ditangani serius lur. Koyoke lho uga ana wahana wisata utawa rekreasi kanggo keluarga kanan jalan lur. Terus parkire ana kiri jalan. Bajut lur, Desa Pucang yen gak kliru, isih kecamatan Kauman dulur-dulur. Lah dhewe bar perkampungan Desa Pucang kok masuk area perhutani lur, kaya alas didominasi jati utamane lur. Cukup dawa iki bulake yo 1 kilo punjul, 1 kilo 2 kilo ngono lho lur iki ya. Terus dalane untungnya cukup gede. Dadi pomo simpangan mobil ki yo wis was-wes ngono ceritane. Kan niki bar musim 3 to lur, sik arepe lagi mlebu musim mudan. Dadi sebagian wit-witan niku godhonge titik mergo ana sing menggugurkan daun utawa meranggas lur. Ya aku santai-santai bene suwi mergo ya pancen apa jenenge aku pengen nampak tilas dolanku mbiyen lur. Dadi engko dalan sing arepe diliwati awake dhewe wis belasan tahun gak tak liwati lur. Yen dalan iki sering banget lho aku nanggone Pagerwojo, terus nang Bendungan Trenggalek mesti liwat iki. Tapi mengko sadurunge
pasar utawa desa Pagerbojo awake dhewe engko menggo nganan lur. Sawetara jalan raya Kalambret lur iki ana tugu masuk wilayah Kecamatan Pagerbojo. Lah desa sing pertama saiki awake dhewe mlebu iku Desa Mulyasari lur. Desa kang cukup gedhe lan rame, malah pusate Kecamatan Pagerbojo iku neng Desa Mulyasari iki lur. Termasuk Bendungan Wonorejo iku uga bagian saka wilayah Mulyasari yen gak kliru. Oh, yen Waduk Wonorejo Kelurahan Wonorejo dhewe lur. Dadi ya wis cedhek karo wilayah Desa Mulyasari iki lur. Lah ngarep iku totokan pertigaan yen ngiri arah Waduk utawa Bendungan Wonorejo lur. Jarake gak sampai 2 km, awake dhewe iki menggo kanan. Bab Waduk Wonorejo wis akeh lur video neng channelku iki, iso dibuka-buka sing pengen ngerti. Yen gak loro telu lur, yo gaweku taune beda-beda. Aku mulai pandemi kae wis dolan ning Waduk Wonorejo lur, bar kuwi pirang tahun ngono dolan maneh. Sadurunge pandemi uga wis sering nang Waduk Wonorejo lur. Kanan jalan SMP 1 Pagerbojo lur. Lokasi Jalan Raya Mulyasari, Kecamatan Pagerbojo, Kabupaten Tulungagung. Lokasine wis masuk enek ereng-ereng Gunung Wilis sebelah etan rodok kidul lur. Iki wis apik banget lur dalane wis biyen 10 tahun kepungkur. Wis yo ngono kae ukurane ketok cilik aspale terus bergelombang, sebagian pecah-pecah ngono. Yen saiki insyaallah sampai pok-pokane wilayah Pagerbojo paling pinggir, malah sampai mengko Kecamatan Bendungan Trenggalek wis alus banget lur. Dadi tinggi motoran, mobilan, sepedaan kuwi maknyus. Satoro isih Desa Mulyasari lur, ombo banget memang. Lagi pusat kecamatan lur. Saka wilayah Kecamatan Pagerbojo, Kabupaten Tulungagung. Lokasine nang ereng-ereng Gunung Wilis. Yen wilayah kene ya ketinggian paling sekitar 400-an po 450. Mengko bagian sing rodok dhuwur ya 500 meter di atas permukaan laut lur. Enek Kampung Pelangi lur, lagi kiri jalan. Terus secara umum penduduknya teratur, cukup makmur lan kebersihan pun terjaga. Gak akeh sampah nek pinggiratan lur. Iki patut diacungi jempol. Ora maidul lur, amarga pancen wilayah Pagerbojo termasuk Sendang ku sing uga diparani awake dhewe kuwi budidaya sapi perah kuwi merupakan lagi masuk desa Samar lur, ana batas desa mang. Sebagian besar masyarakat ing wilayah kene lur, sapi perah kerjasama karo Nestle. Jadi nang pinggir jalan kuwi ana depo-depo. Lagi kiri jalan lur iku pengumpulan susu sapi segar kang bakal diangkut neng pabrik susu untuk dikemas. Desa Samar, Kecamatan Pagerbojo, Kabupaten Tulungagung. Asik lur.
Dadi perkampungan terus bulak utawa alas ombo ngono perjalanane. Sing rada lucu ya gak lucu lah, akeh nek daerah liya uga ngono kuwi. Nama kecamatane dhewe yaiku Pagerwaja arupa desa kang lokasine malah luwih adoh saka pusat keramaian lur. Nek videoku sing lawas ya akeh iso dibuka-buka lur. Dadi video bab Pagerwaja lan sekitar iki ya wis ana yen 3 lur kurang luwih neng channel iki. Lagi nek rusak sithik lur bar kuwi ya balene gak ngerti iki mungkin ya ana apa ngono kaya kena beban berat. Lagi lur masuk desa wisata Pagerwaja. Dadi malah nek patung sapi kanan jalan lur. Sapi perah. Lale yen kene iki wilayah bulak utawa alase luwih akeh lur. Mergo ya pancen pinggiran, padahal jenenge desa ya jeneng kecamatan Pagerwaja. Awal mulane aku dolan rene iki ya ketarik utawa tertarik karo jenenge mau lho, Pagerwaja. Kan ya meh padha karo pager besi. Dadi sedulur maneh awake dhewe mengko menggok nganan lur. Dadi sadurunge mlebu kerajane utawa pasar Pagerwaja. Dalane yen biyen cuwilik terus angel, mbuh muga-muga saiki rada penak lur. Sing jelas yo jeluk mudun. Kiri jalan lur, kantor desa Pagerwaja. Kecamatan Pagerwaja, Kabupaten Tulungagung. Awak dhewe setat saka Kecamatan Kauman ki wis masuk Kecamatan Pagerwaja lur. Wis 2 kecamatan sing diliwati lur. Iki lur sing tak omongne, iki jalan tembus menyang Kecamatan Sendang lur. Yen 10 tahun kepungkur dalane penuh perjuangan, dalan iki mung separone lur. Terus makadam ya ana bekas aspal rusak ngono lho lur. Terus wis pokoke angel lah. Nggih mobil kaya-kaya gak iso wektu iku. Ning yen saiki wis dicor lur, terus luwih ombo. Ki ana 3 meter ombone perkiraanku. Tapi ya kuwi asik banget lur. Yen saiki penak banget lur, sanajan menggak-menggok mudun. Yen sadurunge iki sekitar 10 tahun kepungkur ki separone dalane lur. Terus juga aspal halus koyo ngene iki. Iki sing diparani awake dhewe arupa jembatan lan kali kang apik banget lur. Yen gak kliru arane jembatan Bubus lur. Kaline iku bates antarane desa Pagerwaja karo desa Gambiran, Kecamatan Pagerwaja lur. Desa Gambiran niku engko wis berbatasan langsung karo desa Geger saka wilayah Kecamatan Sendang. Gak iso banter lur, curam banget. Terus dilalah malih rodok cilik saya nyedaki kali. Yen mau sekitar 3 meter ki paling 2 meter lur. Rodok cilik dalane malian mau kan gede. Terus yo rodok rusak. Tikungan-tikungan ini ki lur wis gak iso banter dengan ki yen nggo metik hati-hati lur. Ki aku nggo metik kek nggowo bit. Wis mulai nyedaki kali lur. Kaya apa kaline apike maksudku tonton video iki sampai tutup lur. Terus kanggo dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange lan loncenge supaya aku tambah sregep gawe video. Terus dulur-dulur sing durung subscribe kok sing
monggo nggak subscribe lur, tak elingake iki lur jembatan sing tak omongne iki mandeg sik lur. Lah seberang iki masuk Desa Gambiran lur, kecamatannya isih Pagerwojo. Jajal lur pengen nyang kali aku, tak sepilih sik pemandangnya sekitare. Iki lur jembatan besi kene iki biyen nih medeni lur, mergo dalan iki bolong-bolong kaya arep ambruk lho rasane, padahal yo kuat asline. Iki kali sing tak omone apik lur, yen pas gak udan ngono kan bening banget yo an banyune. Cuma wit-witane rasaku kok rada sudo. Dadi mbiyen bukit sing arep diliwati awak dhewe kuwi mbiyen arupa Bukit Alas Maoni lur. Yo tanduran primer sekunder lur. Tapi apik banget. Pengen mudhun jane. Engko jajal didelok lur enek dalane apa ora. Iki enek dalan setapak lur jajal sapa ora tembus nang kali. Lek enek bali ae engko. Ya rencanaku aku engko ngopi nang nggone Desa Gambiran lur. Jadi videoku aku arep tak potong sampai sakmene dhisik ono bajete lur. Perjalanan liwat bukit dalan berkelok-kelok sing menantang banget sampai Desa Gambiran terus Desa Geger Kecamatan Sendang lur. Iki pemandangannya lumayan lur, terus ono kali-kali ngono kuwi. Apa musim rendeng ngono malah jos. Ya wis udan beberapa kali lur. Oke iki bakal tak akhiri sik lur ning ana bajute. Wassalam.